sajroning atiku. Janji tangani. Goyang jos. Nalika sliramu ninggalku. Sik ta, lah kok malah mundur to, Be? Ora maju. Kene, lulus iki. Lulus nih. Ganti. Ini sing nomo menduk yo. Nih, gindang gitu tok jelong ya. Barange apik iki. Mendek. Selep. Musik. Mbak Niken. Nangis sajroning atiku. Dang. Nalika Ojo mbagong. Kok so ngene. Kiwa karo tengen lho jet. Ora kok ngene. Dadi gindang gitu jres ngono lho. Ya, ayo. Ya, mesti contoni kok. Ya, Dik. nangis sajroning atiku. Tadi coba kok. Jos. Duduk juta. Seda, niken. Nyapa Kamu yo guru tari yo ora ngene. Mosok kalah karo adik-adik ayo kene. Emang. Mbak ya. Kayak mau ya. Gindang gitu tak jelong. Gindang gitu tak jelong. Tunduk tak jelong. Alah ora apa-apa gawe contoh. Kene. Isin. Ora apa-apa. Ayo nyanyi dek. Nangis ayo. Ya, wah. Nangis sajroning atiku. Nalika Iya to. Sekoke bosok iki ta. Kaya mau lho. Malah ngepir kabeh. aku bakal serius apa gak serius? Manut. Gindang gitu tak jelong. Ya, jelong. Ayo. Ora entuk kok wae tuli dundak jreng. Jreng. Tapi lek ngene-ngene saru aku gak mau. Ayo, sayang. Nangis sajroning atiku. Nangis maramu. Dulu dundak jreng. Wes. Iki piye to, Be? Be. Wah. Malah ora mandek malah. Wes. Dinyanyekne iki. Iya nah. Oke, siap. Tapi lagune Banyuwangi wae. Oh, ganti. Oke. Ya ngapa? Ya, Bawaan apa mboten Pak? Mboten usah nggih pon jam kalih niki. Bawa enggak masalah. Aku pengen ngerti mumpung ketemu, Jeng. Ya. Kayak ngapa, Jeng? Ya, Jeng. Ya. Apa Pak? Mintanya apa? Emah, Apa, Nduk? ya wis ngono kae. Mampia temayan Coba. Suarane gendeng belambiangan nyaram biai nusan toro Ayo, coba.